Kapok sira, dikira sing makan, dikira sing mati. Kok ning ngisor ikah nyembur. Apa ah? Oh? Malah bendino. Kae langsung nyembur. Sing joget iki kae. Iya, dudu iki. Iki bagian WC saiki. Waya! Kae lho. Dikira sing mandi, masa ngentekno menyan sekilo, wong bianyo angite. Dikira sing makan, kening sabuk mangir jari mak-mak. Iya bu, kening sabuk mangir. Aja jangan di sini di depan umum, guys. Iya. Kapok. Mau ngomong sing gelem saiki ngetek.
Kelendi kau, kelendi, kelendi tuh, kelendi tuh. Ngelak kui. Oh ya, diampet. Dika, Dika. Oh ya, makanya. Jan. Jan, elak kui. Ya, dilanda. Iria, Iria. Iri, iri kui, iri. Kada luar sah, tapi lek kaya ora dik. Sing loro kaya ora kaya. Nyapa Dika? Jangan kaya celok. Ora Dika i. Kui kaya penyapa nih kono. Hei, seren nih mama kui lho. Oh kau jemuk kui, malahan kau jemuk kabe. Niki-niki bongnya apa ya? Oh.
sapa mamamu? Lah ya. Thank you.